Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa maning kami channel Wong Oke okay guys. Nah sekarang Wong Bega mau makan sushi. Nah, apa baiknya sushi ini? Itulah. Nah, ini namanya keno. Sushi sing digoreng. Buka yang apa rasanya? nggak jalan kok ya. Nah, ngeri. apa? Shrimp tempura. Nah, nang kene ana saus wasabine, wasabi, ana cinjere, guys, saus spesi mayo. Ye, soy sauce. Dijajal dijajal ya. Cire panganane wong larang, lha eh, wong larang. Wong sugih. Nah, dijajal ben. Mas wong melarat ora oli mangan iki, guys. Nyowo online box. Nah. dicocolke saus e. Okay. Saus e, spesi mayo. Oke, okay. kutune nang fulkenone. Nah. Fulkenone. Terus saus-sausenggo, tsoki di wasabi. Wah. Uh. Wasabine. Oh, okay. ya. Cuding. Nah. jajal ya pengen ngerti regane ya Ngenangkannya sih biasa tapi ngenang kayak dewek lagi ya anu agak cara ya nueman menutup menduan uli ake jajal pelas saya ngomong pengen ya tak pangan nih ke pulkeno dari pulkeno gue susi sing digoreng jerone anak tuna terus ana cucumber apa kaya, timun terus kambing, crab meat daging kepiting jajal nih jajal yo lur rasanya kayak yang apa Jal. Hmm, enak, cepule, mau yo, Semp hmm, enak, ah. Uh, kalau di goreng kering lagi, crispy ya ya kalau di goreng kering lagi, lebih enak ini tuna ini banget ya ambil daging kepitingnya yang jalan kan tuna ambil kepiting terus disosok ke sasimi, yang biasanya umumnya disosok ke sasimi wijen lah, cara bahasa indonesia ya Jalmanin An Bangetan Jal-jal doyan Jal-jal doyan Aku mau nengok otak doyan lho Otak doyan, otak jajal-jajal Jal-jal ini manak Kesenangan Terus kayak jajal Serem Srim tempura. Sem tempura roll. Ah, krim tempura lagi ya. ulang. Ulang digoreng. Wangu tempu anu tepung, tepung tempura disokin Terus digoreng. Orang goyah, orang apa-apa. Biasa sakane juga Suka sakasusi. Disoki sashimi, apa wijen nang rubure. Ya. Eh. Iki cukup nganggo saus il. Ora nganggo saus spesi mayo. Karena utuh katuke. Ya. Jajal di Oh, hmm, kalau wong Jepang. <laughs> Enak. Pengen. Moga-moga pada bisa tuku ya gulung tau mangan maksudnya si anu itu pakai duitnya si anu rata kon pakai duitnya ya maksudnya ya lewat si ngulung tau mangan mana sih penasaran tuh untuk... utengan sedang nang tv kan nang gambar ya ya ini teman yang ya Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Mm, mm, mm. mm. Nah, iku lho. Nah, iki lho. Ya aku simangan wis rampung. Menemendak wis waru. Adi ge vulcano kambi srim tempura. Esuk tunggu kelanjutan maning. Aku enggak wa panganan apa maning ya. Asi sep utarusi. Oke. Okay? pitok nang esok lur tenang baik si burung siapa yang tuku apa burung tahu ngerasa kena tak tahu makna baik bisa ngerasa kena panganan uang suki orang mau suki tok yang bisa mangan uang melarat juga bisa mangan oke salam sejahtera buat kalian semua oke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh